kula kinten sampun mangertosi lelampahan ingkang kados mekaten. Siwa Ratu Drupadi Mindra tanpa karana musna ical tanpa tandha ingkang maka boten wonten tandha tengara ingkang sampun mathuk kados dene undha ingkang semendhe utawi beteng ingkang jugruk nanging menapa Siwanuman kok malah sajake tambuh. Lho mangkeri. Kula menika jejering pandhita Nadyanto mangertos sadurunge winarah menika mboten dipun keparengaken matur menapa wontenipun ateges ibaratipun panjenengan menika ingkang damel cangkriman kula ingkang kedah batang. Apa kaya mengkono Dimas Antasena? Wase gati ngene, wa. Para putra-putra supaya nelingake Karna njaluk paningal lirik bakal ngupaya ilange Ratu Wara Drupadi. Nek nganti Anoman kok iki mengko ora iso ngerti ana ngendi murcane Ratu Wara Drupadi, aja ngaku pendhita. Kowe tak dandani udu wujud pendhita, tak dandani kethek ogleng wae kowe. Waduh. Lah kok kados mekaten. Ora iso nuduhke kok. Ih, menawi saking pamawas kula mendranipun Kanjeng Ratu Banok napa Kanjeng Ratu Wara Drupadi menika mboten kok ngemasi kapralaya utawi dipun banjut dening pangwasan dewa. Kula ibarataken negari Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa nedeng nampi pacobaning dewa mekaten. Kula pitados Jawata paring pacoban dumateng jalma manungsa utawa titahing Madyapada menika boten badhe awrat saking pemanggihipun. Liripun menawi to menungsa dipun coba kok ngantos nganyut tuwuh bebasan patsang glondong pejabong utawi gantung menika cupet nalaripun estunipun Jawata paring pacoban menika sak ngandhapipun kekiyatanipun jalma manungsa. Rak inggih mekaten Anggira Antasena. Oh, ngono. Ya ya. Sing baku aku percaya karo Wanoman. Muga-muga mengko ora suwe meneh Siwa Wara Drupadi banjur bisa kondur. Sing tak jaluk kaya mangkono, Bu. Ridu mawur mangawu mawurahan tinon ngarani ngajure gong maguru gongso ong ong menawi mekaten sumangga kula panjenengan nyawiji mboten kendhat ampun kendhat anggenipun nyun marang ngawasaning Jawata. Mugi menapa ingkang dipun sedya para putra saha sinuwun Prabu Puntadewa saged kasembadan saged manggihaken sinuwun napa saged manggihaken Kanjeng Ratu Dewi ingkang sampun sakmangke kados kajumpana ngangin menika. Lah lajeng kados pundi? Sumangga dipun rencangi dedancangan prihatos bebasan jajah desa Milangkori tumuli kula dherekaken mugi saged pinanggih ingkang dipun sedya Mbah menawi mekaten sumangga kula dherekaken. Monggo kula dherekaken, Bu. Ayo, Bu, tak dherekke, Bu. Mas
si penunggul patenono penunggul putusane dosa ngungkuli sesama aja di mundak wala lah iya pancen bener kandhamu lali sumber katiwasan wadalah tak kira ana kapas kabur saka Jumantara ketap-ketap jebul malah iki ora kleru saka pandelenganku Anoman ya dasar kepara nyoto iki Wadyabala Ngastina yo kondang saka sabrang nganti tekan ngendi-endi iki tetindhing prajurit Ngastina aranku Raden Surtayu Raden Surtayu dasar Baranyata Hanuman lonjong botol aku bakal tumapak menyang ndi manut budining pangangen-angen laku ning suku aja kok mlenjo apa kang dadi wangsulanmu marang aku malah luwih becik aku tak takut Wadyabala Kurawa dampyak-dampyak ngliwat wates lumebu wewengkon negara Ngamarta bakal menyang endi kurang pangertimu aku kadang Kurawa kabeh sak Wadyabala bakal lumebu amanggi marang Prabu Puntadewa saperlu bakal saos pitulungan merga kalenggan iki Dewi Wara Drupadi Mindra tanpa karana jeraku nampa dawuhe Paman Pandhita Durna ingkang bakal nuduhake ana ndi kalenggan iki mursane Dewi Drupadi tembungmu manis manise kaya madu tembungmu alus aluse kaya bludru nanging aku babar pisan ora percaya apa dadi gunem wah parek wose aku njaluk dalan sesuk ra iso apa maneh saiki wadah wani musuh aku apa muka tau dhewe maju opat kapita kaya ula tapak angin candak bangkawi sabene perpatan sumya ragamu keparep Mas Johin yang parah Johin Edan Anjar Sikar Siramu Jalu Awu Sapatur Maret
Maju. Ayo. Mati ya. Mangga. Yo. Edian ora apa-apa. Kaya ngantem karet. Wah. Wah. Mati aku. Ah. Edian. Ayah. Loh. Waduh, untuk gede. Iya. Ayo, sabato. Ora apa-apa. Iya. Edian. Ayo. Apa iki? Wah, yo. Yo. Ojo mlayu. Lo, lo,
Ayo aja nyat. Wah, ngece. Wah. Tuku ya ora melu. Apa iki? Awas. Raos rai parang. Ah! Won ayah. Oh, ah. Wah, oh, ah. Wah. As. Wot yarre. Anda. Wot. Ah. Ah. Wah. Kalau opo wah, pot, kaya, oh, wah, oh, kaya. Anda oh, push, ay, why, lo, ay, mojar, anggo, wah, what, ontus, what, ayah, lo, terus, what? Woi, ayo, awas, what? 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 Wah, what? Wah, woi, terus. Wah, ora endok casiran. Apa? Anoman. Wah, iya ngono. Wani mungsu aku. Wani. Yoet. Wus. Wah. Wah, perang godo iki. Iya. Awas. Wus. Wut. At. Wah. Woi, latalah. Meletik. Oh, babamu ayo. Renoka prayang pecah siramu. Ayo. Ayo. Iya. Ah, aja meletik. Dalan. Ya daku.
tonton. Wah! Wow. Kadamu kok iso murip? Pelok tenan. Ayo maju tontonan. Iya. Wah! Loh. Padha-padha lu murup. Nggonku suwe ra murup iki. Ayo maju, ayo. Pas. Waya. Mati ayahku tahu ngopo wong tuwa kok malah digetak lha kuwi sampeyan iku mangkelake kok ora jane iku iki mundak umure apa piye kok akale ya mundak lho kok mundak pripun lah kok kono tak waspadake kok mbrangkang-brangkang tandane kowe wis mundak umurmu ngono lho nganti kok ibu cilik ora jane kenang apa ngaturaken kawuningan rikala ngajeng kula pinanggih dumateng pun Anoman boten ngertos kalamun to Anoman dipun dherekaken dumateng lare-lare Jodi Pati. Lah ya malah peneran to tembunge iki ngene ya aku tulung terna nang Ngamarta merga Sang Tapa Begawan Durna ki saguh ngupayakake lan nuduhake ana ngendi murcane Dewi Durpati. Ngono cukup kok. Nek ngomong meniku gampil, nek nglakoni iso angel. Nek ngono praktek karo teori iki beda ya. Lha nggih benten. Ningali situasi tuwin kondisi. Apa kondisi barang. Oh lah iya wong karang kabeh mau ki jel basuki mawa biaya. Biaya. Anjur piye nggih? Nggih. Rikala ngajeng klentak-klentune rembak dados Bandayuda. Wah jan. Nang kene iki aku kowe ora sah Bandayuda. Ngono ya mergo wetune ya mepet tur gratis. Malah nganggo perang barang entek-entekke wektu ora. Ngantos kaya napa nyatane kudu kaya ngono. Anjur piye? Sedaya para Kurawa boten wonten ingkang sasaping yuda malah kepara nandhang tatu. Mbah ya iki. Wis tak kon kandhani iki tekane awake dhewe iki apik-apik ngono lho. Ngono kok ora percaya. Nyuanggaken ingkang baken kula kawon musuh kalian Anoman, Antarja lan sak panunggalane lah. Yen kaya mengkono aja kuwatir ku tak aturne marang Wakni Gondel Paribaya ya. Mundur kono. Majaring aratri oh
Para matine dia Gajah Astitama. Oh. Wane gondel paribaya. Oh, blegudung manyar-manyar Dek Patih kados pundi? Ndadosaken kawuningan. Meniki wau para Kurawa kang dados cucuke ngajuritipun Surtayu pinanggih kalian barisaning para putra Jodipati ingkang kapandhegan dening pun Anoman. Mboten mangertosi Rembag ning pepuntaning Rembag ndadosaken pasulayan ngantos Bandayuda. Duh, wane gondel ngaturaken kawuningan bilih tandanging para putra-putra Jodipati saha Anoman pancen tuhu gegilani. Pekasan para Kurawa bubar mawut bebasan tambak merang katemping banjir bandang. Dek Patih ampun masumelak. Yen kula lan Adipati Harja Sengkuni lan para Kurawa menika mboten saged badhe trajang barisane para putra-putra Pandhawa napa malih wonten Anoman. Menika mangke kajengipun angger Baladewa kiyambak ingkang badhe golek dalan supados kula saged lumebet wonten kedaton Ngamarta Dek Patih. Oh, ngaten to. Inggih. Inggih. Menawi mengaten kula sumanggaken nger anak Prabu Baladewa bab njaluk dalan perkawis menika kula sumanggahan paduka. Cekap kula piyambak bawan. Anoman. Sinuwun Prabu Baladewa makuting payudan nyadong dawuh. Anoman Cumadung dawuh. Ing kene Baladewa magut ngayuda ora bakal bela karo Kurawa anggone padha Bandayuda mungsuh Anoman lan para putra-putra Pandhawa. Lah menggah saking kersanipun Sinuwun Prabu. Ngene Anoman. Bakune sedyaning Kurawa kepengin bakal ketemu kadang Pandhawa. Samengko rembuke apa ingkang baku kepengin bakal suka pitulungan kelawan sungkawane Yayi Prabu Puntadewa. Mula dina iki aku sing njaluk dalan. Iya, menawi mekaten prayogi nanging menapa estu pramila adat lebih ingkang sampun mati menawi to Kurawa menika tembunge napa tembunge sae nanging menika namung dumawah ing lamis kados pundi Angger Antarja nanging kula pitados dumateng Siwa Prabu Baladewa mbok pilih menika ingkang tanggal jawab nuwun sewu Sinuwun Prabu Baladewa bab menika kula badhe caos mergi jumujug wonten jero pura negari Ngamarta malah boten kekilapan kula ingkang badhe nderekaken nanging menawi samangke wonten perkawis ingkang prayogi perkawis ingkang boten prayogi ya sabab adat lupiya ingkang sampun lumadi Kurawa menika namung damel darudah damel fitnah sarta damel resaing para kadang Pandhawa. Anoman, iya kados pundi? kowe percaya karo Nata Mandura apa ora? Bab para Kurawa yen nganti gawe daredah aku dhewe sing bakal tanggung. Anoman mayangga seta Cucarawon kapimendo oh
Senggana Danu Prawata Anggara Turja kados pundi mugi kepareng dipun caosi dalan murih saged lumebet wonten negari Ngamarta nyemanggaken Siwa Mayangkara sinuwun sumangga tukul kulderaken manjing juru pura negari Ngamarta sinuwun mangkono senggono Nalindra ingkang sampun lenggah dampar kencana angsui praja parang rejing ya senadyan to negara ingkang katingal alih bebasan mung sak megaring payung nanging aku katon hanelai teh para wadya prahara Nalindra ingkang sumuyu datan srana ginebake ngayuda sinten to dasa namanira ingkang menang jejuluk Prabu Kala Srenggi ya senadyan to wujud Nalindra kekunge katon hanelai mencara mawa teja yen to Cinandra parikma gimbal den adol-adol modal madun demawah widangan kanan saha kering yen sinawang saking Mandrawa panyayah gunung ingkang akemul mendung netra cemlorot kadidene surya kembar brana mungal kaya cathik ing baita tutuk mengokaya guwa yen watuk kaya gluduk yen wae kaya gelap rika semono enggak dampar kencana dampar gading sila tumpang angger gancang netra abang galak lir sardula hamulat kidang ingkang denadhep kusumaning ayu Dewi Wara Drupadi ingkang sampun sawetawis dangu cemandha wonten ing parang rejing
ing kayu narsa pinundhut garwa nanging dereng ngantos kasembadan ing sedya kaya saya nambah kasmaran Sri Bumi Naranata wong sak dengah-dengah dalan nandang wuyung kaselak gandrung amengeraken swanira patih kenceng barong sumrambah marang Madya ambalap bareng samudra tanpa tepi mangitan munggangan mangilending panguraan saka watahing para wadya nganti kaya disandaya pasah suci mangkono wijining sabda Sri Naranata ingkang dereng awiyasa lesan Yata risedeng siniwaka Sang Hyang Sendra Kura rupa prastisteng dampar kencana asri rengganing pusana kinuntrang kontrang masretna yayahiwang Bathara Kala siniwa ing kayanganira sinepa prawadya yaksa alon wedharing sabda Sri Bupati Om titian kala udra adalah wah ana wong ayu kok ayune dipek dhewe Durpati wah mesemo sak blerengan kanggo masuk brantanipun kakang wong ayu tak sawang malang gelunge Durpati jagat Bendoro mengkoto Sang Prabu ora ngira tebar pisan dene aku nganti mbok dusta saka negara Ngamarta tekan negaramu ing Parangrecing kene apa kang dadi karepmu kala sereng ora dalah umpama kowe tambuh
Mestine kowe wis bisa weruh. Wah, anggonku kraya-raya tak rewangi toh nyawa. Uduraga maling dusta kowe tak boyong ana ing parang rejing kene iki sepisan. Parang rejing kene iki ora ana wong ayu. Anane buta-buta teng cekatet kae. Pisan kuwi pindhone aku nampa dawuh Gusti mulya uripku ana ing Madyapada yen to bisa kegandhengan kunca kelawan sliramu. Mula kang sangka iku wong ayu mara kage aja gawe lelewa, aja gawe gelo. Mara kage matura sing ana tambu ana sing ora ana kage takokno. Umpama aku iki mau bisa nuruti kowe mesti tak turuti. Njalukmu apa janji orang lintang lan rembulan mesti tak wujuti. Wong ayu Durmadi. Prabu kala serem. Piye? Apa to kaya ngono kuwi pakartine ratu ingkang utama. Seneng dusta marang garwaning liyan mongko ngerti yen to aku iki ana ingkang mengku yaiku Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Tegese aku dusta. Bojone wong mau tuwindakku tuwindak nista ngono apa piye? Mestine kaya mangkono. Kleru. Tumrap pranatan negaraku kene yen to ana piyayi kakung dusta bojone wong ku tegese piyayi sing dugdeng, piyayi sing bakal bisa misuwur asmane mergo bisa ngrebut bojoning liyan. Oh. Nanging mangertiya wong jejodohan iku ora mung kebutuhaning nafsu nanging uga katresnan lair tumusing batin ya ana telenging ati yen to tresna kuwi mung salah siji ibarate keplok ora tangan loro ora bisa muni kaya dene katresnanku kuwi kalengganing tresna karo aku ora tresna karo kowe. Wah, dalah tegese wong bebrayan ngono kudu padha-padha tresnane ngono. Iya. Kuwi rak biyen. Saiki wis beda jamane. Jaman biyen ngono kuwi. Wong jejodohan iku kudu padha tresnane, saiki ora. Wong jejodohan merga saka bondo. Endi wong wedok sing ra ngiler yen ana wong kakung nadyan to ala tumpakane mobil mewah, omahe megah. Wah, mesti bakal kepilut mergo kebaring bondo donya. Ngono? Lah dalah nuwun sewu sinuwun. Piye teh? Boten katimbalan kula badhe sumela atur. Oh, ya wis mergo saka kasurung kasmaranku kelawan Durmadi nganti nglalekake iki ning Paseban. Nuwun sewu. Piye? Kula namung nderek caos pemut kewala yen to samangkih paduka kedlarung-dlarung kenipun tresna dumateng para Durmadi. Sepisan menika ngrusak pagerayu ingkang angka kalih menika nilar saking waler tekesipun nilar saking wewalering dewa. Dewa sampun madadakaken pepakrak judul dhawuhipun dewa kaliyan dewi. Pendhita kelawan endang, satriya kelawan wanita dewi. Sik. Mulang kaya dalang marahi kaya kiai parat. Pintera kowe sing dadi ratu kowe dudu aku. Ratu niki aku apa kowe? Nggih, paduka kula mboten gadhahi jasa. Oh, ya padha. Paduka ora SSN. Sing ngomong sapa? Wah, sing baku dudu perkara kuwi. Nanging sing baku perkara dhewe iki aja tetep sambatan ngono lho. Dadi ora usah piye-piye. Ngono. Durmadi, mung karya werna loro dalanmu.
sakuh apa ora ngladeni marang ingsun. Mengkoto Prabu kala sereng. Piye? Yen to pancen nyata kowe tresna karo aku apa bisa minangkani apa kang dadi panyuwunku. Wah, dalah saka gedhening katresnanku karo kowe wong ayu. Janji ora njaluk wujude lintang lan rembulan mesti tak sembadani. Mara gagih matur Kang Tremaja. Upamane to aku njaluk kreta kencana apa tak turuti. Tak wujudi. Upamane aku njaluk klangenan gajah seta apa tok wujudi. Wah, aja mung gajah putih, ireng putih aku duwe kok tak turuti. Upama aku njaluk jarik anyar apa tok turut. Wah, ini ya mung kuwi tok. Aja njaluk liyane. Ning kudu dienggo. Apa kira-kira ora dadi geger karo bojomu? Ayo aja ngomong, aku iso senengane bocorke. Perkara jarik iki lho. Oh iya, Dik. Merga kowe kuwi wis kagungan garwa. Iya. Aku ya wis duwe garwa. Yen to nyata tresna karo aku gelem didhawuhake karo kowe. Iya. Nanging ing kendhawuhake kudu nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Tansah marmamuring suksma Cino Cimoyo winahyo ing asepi Sinimpan atalange kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap luyubengan luyuh pindha pesating supena sumu suping rasa jati oh wata kene mung sepele gawe patih kenceng barong Wonten timbang adhawuh sinuwun. aja wedi kangelan metu njaba kaki paringna dawuh marang kabeh wadyabala. Aku bakal ngupaya Sinuwun Prabu Kresna bakal tak rudha pariwaksa. Takon njabake aku kalawan Drupadi. Drupadi, Apa Sang Prabu? aja mbalenjing janji tak wujudi kekarepanmu. Para buta kumpul. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Lendri Aksasara Maruta
Wijikan magulingan pawana bana maragana mawa sindung yen lumaku latala mengkuta para wadya bala buta. Yo cuma dong dawuh Gusti Patih. Wonten dawuh Gusti Ya Patih. dong dawuh Gusti Patih. Ya dong dawuh Gusti Patih. Wonten dawuh. Wah, ya dong dawuh Gusti Patih. Ing wektu kalenggane iki ayo kowe kabeh krit lan pit rungkat timpul kacah gelar singa barung tutwuri lagune ingkang sinuwun Prabu Kala Sereng Badhe tindak dhateng pundi? Goleki Nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna kinendhaupake Gustimu kelawan calon garwani. Wah, talah. Jadi arep gantung pasisiran ana laku gedhe, arep ana gawean. Wah, kula nderek dangu mboten nyambut damel, kula nderek. Aku ya melu. Ning aja do bunga atimu. Ya mergo nyambut gawe kae mung padha karo latihan. Ora ana apa-apane aja do dadi atimu. Iki gandeng mambengi karo wingenane rung tau latihan ayo mbok modar akeh ketemu iki. Sing penting guyub tur rukun. Heeh, tur rukun. Lajeng bidalipun menyang menapa Gusti Patih? Dina iku uga budhal kaya dene mliwis lungsung banyu lakune. Ayo budal
Kowe sik. Oke. Woi. Ya. Wah. Ayo Kang. What? Mumet aku. Desambatan yo makan kabeh aja nganti ana sing izin. Aku wis tampa wae piye wae. Tak murungne ya aku nyambut gawe. Abotne sambatan kok. Sing ora mangkat tak cucuk bun-bunan. Iku menajak
Dek. Adek. Ngene iki isin aku. Isin ame cilik e. Tak ngadeg meneh. Layu. Layu, layu. Hah? Layu. Gede dakku. Gede dakku. Gede dakku. Gede dakku. Gede dakku. Dek jaman berjuang Lur kelingan anak lanang Dek jaman berjuang Kelepon tekek Wes kene entek kono sih kono. Isih ana. Isih ana. Wis tak. Kacaryan langening wanadri tumuwuh kang hanut mangsa mawantu tumibaning waruh garing kang sarwa puspita